Ngluhurake Allah kang tansah ngampingi. Panglimbang 5 menit dina Rebu Kliwon tanggal 24 Desember taun 2020. Kapethrik saka Injil Lukas bab 1 ayat 27 tekan ayat 79. Tumrap wong Katulik, Gusti Allah mono kejaba maha caket nanging uga maha setya. Ing kahanan apa wae, ing endi wae lan kapan wae, panjenengane tansah nyarengi lan ngamping-ngampingi umat dalem. Nadyan mengkono, pribadi dalem kang arupa roh ndadekake manungsa ora bisa gepok singgolan. Kasadaran lan kapitayan mring pribadi dalem Gusti kang kaya mengkene iki ndadekake manungsa tatak, tanggon lan tangguh ing kahanan kang ora ngepenakake sarta bungah penuh ing sumarah ing kahanan kang ngepenakake. Kidung Sakaria kang kaaturake pasaman suci ing waosan dina iki mbabar pribadi Allah kang kaaturake ing cecala. Sinebut Kidung Sakaria amarga kakidungake dening sapa wae kang saben esuk ndongaake ibadat harian. Kanthi kidung mau kupiya kaelekake Allah kang kejaba tansah nyarengi lan ngamping-ngampingi umat dalem sakdawane jaman, mligine sakdawane dina kang bakal katapaki, nanging uga paring janji kaslametan liwat Sang Mesias putra dalem. Mesias kang kanthi piwulang, karya sarta patuladan dalem, luwih-luwih kanthi sangsara, seda sarta wungu dalem, nebus lan ngluwari manungsa saka jiret paukuman amarga dosa. Wecan bab rawuhe Mesias kang kaleksanan ana miyos dalem Gusti Yesus bakal padha kita pahargya riyayane mengko bengi. Kanthi gamblang, jati diri bab Mesias iki kawartakake dening malaikat Gabriel kang mrepeki para pangon ing ora-ora pangonan. Dina iki wis miyos juru slametmu, yaiku Sang Kristus kang jumeneng Gusti ing kutha Daud. Para pangon kaajak padha bungah-bungah mring prastawa agung iki sarta mbuktekake ing Betlehem kutha Daud. Kabungan pranyata ora amung karasakake dening jagat, ananging uga para warga swarga. Kabungan swarga kawakili dening gembruduke para malaikat kang padha ngluhurake Allah kanthi kekidungan. Minulya Allah ing ngaluhur lan manggya tentrem tumraping janma ingkang sami dados kinasih. Para malaikat padha bungah ngluhurake Allah awit panjenengane wis menuhi janji kaslametan kang kapratelakake 100 taun kepungkur kepara wiwit baka Adam lan Ibu Kawa padha tiba jroning dosa. Janji kaslametan mau dadi jonggol pangarep-arepe wong saleh lan mursid sarta kawecakake mawali-wali dening para nabi. Para tresna pelem kinasih kan karisak jangkah meneh prastawa miyos dalem Sang Kristus bakal padha kita riyayakake. Prayoga ati sanubari wiwit kakebaki rasa bunga lan gambira kaya kang kaaturake dening Imam Sakaria sarta kapesenake dening para malaikat ing ora-ora pangonan. Padha kita gunemake ing ati kita dewi-dewi nadyan riyaya Natal kita taun ini iki ana jroning rasa sungkawa nanging prayoga ora ngurangi kabungan kita. Kita percaya prastawa Natal bakal ndudut saakeh-akeh umat manungsa mligine para pendherek dalem Sang Kristus kanggo peduli pepadane kang lagi ana jroning panandhang. Suwawi sami munjuk kunjung asma dalem Yang Rama so Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci. Amin. Alam wasih kawula munjuk sembah nuwun awit nugroho Sang Kristus Sang Immanuel inggih Sang Panebus kawula. Mugi rawuh dalem Sang Kristus tansaya nyadaraken kawula mringsih pangamping-ampingan dalem saengga kawula dados tiang-tiang ingkang tangguh lan tanggon ngadepi maneka warni kahanan rekaos sarta panandhang ing gesang sak dinten-dinten. Mugi linurna Yang Rama Yang Putra Tuwin Yang Roh Suci
kados sing kula buka sakmenika sarta saklami-laminipun. Amin. Kunjung asma dalem Yang Rama, so Yang Putra, tuwin Yang Roh Suci. Amin.